Oke, hari apa aku? Iya. Aduh, maka wis mikiri ki tinggi, ya urip pulaka. Pusing aku sampean ku yakin. Bagen dengan mama dutang sekudang wong lagi sewung arep sewung guri. Ampun wong ya. Monggo dingin kakang Adipati Sindu. Ini kula kabeh para polmak lan para demang saking Bagelen. Sedawan yang lumaku lan sedawan yang dalan kaya-kaya rasa tanda tanya kang. Apa margalan jalaran kaya dene sampean kakang Adipati Sindu ngejak kabeh para polmak saking Bagelen kon budal saking pendopo Bagelen. Sebenarnya iki arti jak tengkundi kula kabeh para polmak. Kabeh para polmak Gih, Priagung Pangabdi Setiane, sesembahan Gustindoro Bupati Gagak Singalodra, termasuk sesepuh Kayadene Ki Tinggil. Nalikane kita lumaku metu bebarengan ninggalaken bale pancaniti singaran bale iku arane ning tempa panca kasebut ning lima niti panggonan
sing kasebut Balai Pancaniti, tempat panggonane para panglima, para pengabdi pembesar, yaiku prajurit-prajurit kang ana ing wilayah Kadipaten Bagelen. Abruana maring saliramu sanalika kita lumaku bebarengan, yaiku Gendrong Golong Laksana Sela Blekiti. Nah, yen Sela, singaran Sela iku aranane watu. Blekiti. Blekiti semut. Laksana semut metu saking sesore watu kasawang lumakune kabeh para priagung nganti golong. Golong, golong. Duela kita dorong si guru sinden kok. Lah iya ini belum buka terus ini belum. Takone bono. Ampun. Ampun iya. Astagfirullah. Takon apa ki tinggil. Mi. Duela kita dorong. Mimi sinden. Ni. Liti latin. Orang latin di sampean je. Ah, hari apa-apa. Wis gak takone gak kelibat. Kalian pandang kapi ramahanding punku. Abe para polmak saking Bagelen, ula termasuk sesepuh Kitinggil, sujud syukur bagja kumayangan, maring sesembahan Gusti Kang Maha Kuasa. Alhamdulillah kita lan sampean sampai tumekaning dinaiki masih ginanjar waras ya. Alhamdulillah. Kitinggil sehat ki. Alhamdulillah sehat Gusti. Iya nek. Senajan iya. Musime lagi musim pancaroba, alhamdulillah awak ini tinggal sehat. Kaya belok, kekejek banget. Seneng ku lama bakawis ngerongok kena suaranya sinden ku. Ah, seneng pengennya? Jee, pengen mau Gusti kulaku ya. Lagi masih melatar. Bahkan tanggapan wayang, ning desanya kula. Wah, kula mau adak-adak utang kintalan Gusti, nang sawer ku. Cih, hai cih. Kunku utang kintalan, kunku artinya utang kintalan ku cuman kanggo sawer. Kanggo sawer. Berarti kitinggil kepengennya mabok sindir. Yeah, sampean mah. Kone nyaure, nyaure maya oli derep Gusti. Wah, ubakar rabine ngadang ling lawang arep. Hi, metu aku sing lawang guri nyolong nyolong karo wong wadone ku. Kaya weru sampean mah. Ya, kaya orang biasa. Raye kula, karena kita iki ana kepentingan sing banget penting karo sesepuh Kitinggil. Oh, tulung Kitinggil undangan kongkon menek. Kon menek, kongkon menek. Wis mengko kula undang, Kang. Hop hop. Ayo arep mlayu mendi sampeyanku. Ora arep mlayu, arep loro kopi. Usi, kadundang. Kenapa sih? Ah, nyambu kakang Adipati Sintu. Isin Gusti. Loh, ilha ilulah sampian kaya nggal dinane biasa orang isin-ngisin akan bae, baru ngisin ketikku. Waras sampianku. Alhamdulillah ki, waras. Beli mati bae. Cik, ayo cik. Ilok jubah tani. Aduh, aja sembarangan gari ngomong. Aja ning jaba bae, jara gak buat pasupangin.
mau turun jerun jaba. Wis saja ke omong e kate beluk ning Kakang Abdi Sinduk. Toli menenge ku aja karang-karang bae Kak Gusti. Akeh gawa meneh, digawa meneh. Wong ning karang ku akeh klintu ora. Kok Gusti mlakune mawis pantes ku lakune. Hari konon ya sampeyan ning arep kula ning guri. Toli, toli lepa lampu merah ka mendek. Ana apa? Tangane bari nyadoh. Pengedan. Suwak sampean kuki tingkil. La ilaha illallah, mangsi aku cadang-cadong ning lampu merah mah. Eh lumayan Gusti, latihan mengko bakal wis tuwa. Hehehe, aja sembarangan sampean kok wis sepuh ning pagelanku. Ucapanku doa bakal dadi kenyataan, Ki. Amin. Oke. Selagi dengkul masih akas, tenaga masih rosa, mangsi aku jalak-jaluk maki tingkil. Amin e kompak. Berarti rupanya seneng, rupanya seneng respon. Ampun. Nggih. Dinakin ki rupane ki tinggilku seneng bae. Ngubengi ning ngimpi apa sih ki? Kula takonan. Mimpine ketiban wulan, Gusti. Waduh. Jare wong tua bakal ngimpi ketiban wulan pun ku wong sing bakal oli bagja. Ki bagja apa ini? Rejeki nomplok. Amin. Ora ilok-ilok panggung sandiwara bareng ning kene ya. Ning dhuwur ana apa ki? Ana gedung ya. Inki lapangan gedung lapangan futsal. Iya. Golep. Ari kacemara-mara ning beja kana. Nggih, mene. Sampean ki nalikane tegawan ning kita. Artine lumaku bebarengan weru durung ning tujuane. Nah, cakul durung sampean kok ki. Boten Gusti. Kula mandi buri sampean kang. Kaya kodok keweluku kini. Kesingkal-singkal. Nggih. Jadi pripun si durung weru ya ki ya. Artine ora ilok-ilok ki tinggil iki digawak ning kabehe para priagung ya. Padahal kitinggil ning pendopo iki duwe kerepotan dhewek, duwe tugas dhewek ya ki, yaiku tugasnya ora duwado nyapu. Bagiannya kula kana, basuh piring. Tugasnya kula nyuguhi wedang. Dal dina pun ngaterakan surat ya ki, tugasnya. Aspriye Gusti Ndoro Bupati, kepercayaan tunggal. Waduh, ya kan? Tapi kenapa pas indina iki dilibatkan ning sekabehe para prajurit itar takon akehe para prajurit lumaku bebarengan ngawal sapa anggapane ya ngawal sampean sapa maning si Gusti onon oh, ya okay. Sebab sindu wong kang kodha di komando ya ki tapi jujur ya kabeh para prajurit lan sesepuh kitinggil dinakian sindu angajak sebagian para prajurit termasuk kitinggil aja salah ya ing bahwasane kabeh para prajurit iki lumaku aja salah ya dinakian khususnya dudu isun sing dikawal dudu sampe ya dudu hari konon tapi bakal kudu jelas ge ah. Wong sing dikawal ning kita lan sampean kabeh sampean ku ora salah ngomong ta Gusti. Kula ki nampi raos di awal-awal sampean ku nembe temen konon ta. Aduh, aja raos-raosan maning sampean ki. Ketiban pulung gede pagjane ki tinggung. Mulane kita ngomong mau bengi ngimpi apa? Ya, jawabe ngimpi ketiban bulan. Nah. Berarti wong sing bakal oli bagja sampean. Oh, duh, tabrak bagja pripun si Gusti? Arep naik gaji ta. Artine sampean ki durung apa-apa wis deg-degan ya ki ya. Artine dadi pengabdi ning bagelan iki lawas tapi nembe dinakien ucapan isun seorang senopati ngomong yen sing dikawal kitinggil. Nah, kula makine Gusti watir ana apa-apa kini. Memang bener ki. Ora bohong, oh. Iki jujur kula ngomong di hadapan wong sing bersangkutan. Cuman sedurunge tugas apa milik apa kang bakal diterima ning pribadine sampean kita takon bener ki tinggil wis lawas kerja 27 tahun Gusti kulaku onon ya ki ya sing awit nom dewek sampe kin wis tua dewek alhamdulillah patut kanggo contoh tapi para prajurit
diteladani ilmune ki tinggil pengabdi setia wong sing bener-bener tulus ya. Artine gawe karya ning Bagelen. Nggih, sampean wis lawas ya. Nggih. Kita takoni sampean. Artine Gusti Ndoro Bupati Gagak Singalodra kawin kelawan Gusti Ayu Dewi Lurung Tengah. Duwe anak pira? Ayo, cakelingan li sampean. Ah, ketinggi lagi didik-didik ini jalan pikirane. Ayo. Disangka wis error. Ya pertanyaannya kayak kono kecil Gusti. Anak pira Gusti? Anak lima. Ah iya bener dengan kau orang iya, sana. Iya. Masih durung hero. Durung Gusti. Sing pertama? Ayo. Sing pertama anak sulung kah? Siapa cak? Arane wangsa negara. Oh, iya bener. Nomor loro? Sing nomor loro wangsa Yuda. Sing nomor telu? Ayo. Den Anom Wiralodra. Iya bener kak. Sing nomor papat? Anu Jiwa. Sing nomor lima Tanujaya. Ya berarti bener-bener masih dulu error. Karena kekulan nangkapi lima ku. Alesan sampean wong sing mong-mong. Iya. Nah kelima keturunane Gusti Doro Gagak Singalodra penguasa Bagelen anak beli sekin simpli kedeleng. Ayo cak sapa. Lah Gusti ugi kula kuarap takon-takon wuruning sampean ka. Sing ora kedeleng-kedeleng wis lawas ku Gusti ya. Anak penengah sing aran Wiralodra. Bener. Wiralodra wis lawas. Mendisi kana Gusti lawas. Ora ndeleng ning lingkup pendopo ya. Kamarane kang anjing bae biasa mah kula kana. Sing lok mancing metu ning kamarane ku. Yang sampean aspriye ya. Tukang beberes peturone, tukang artine ya ngepel dan lain sebagainya. Ki langkane den Anom Wiralodra kita dewek awale beli weruh. Cuman bisane weruh oleh keterangan sing wong tuane yen den Bagus Wiralodra sekian ku lagi tetapa. Wow, ji, tetapa. Lagi muja semedi jejaluk karo Gusti Kamahasuci teng pundi gunung. Iya. Ning wilayah Kadipaten Temanggung tepate ing sepuncake Gunung Sumbing. La ilaha illallah. Aduh. Nung pedi. Iya, urung beli Gunung Sumbing. Pundi si gunung. Ora ado karo Gunung Dieng. Gunung Dieng iku gunung peninggalane para leluhur nalika sejarah pewayangan. Mulane ning kono candi-candine arane Candi Wayang, Candi Arjuna, Candi Gatot Kaca, Candi Darmakesuma ya. Lagi mangun tapa ning sepuncake Gunung Sumbing. Weru tujuane pun ku lagi duwe kepenganan apa kono Gusti? Loro jawabane Wiralodra tetapa? Piye, Cek? Nomor siji, mong warisi dunyane wong tua. La ilaha illallah. Semono wong tuane sugihe ku mong warisi. Mong warisi. Mulya temen aten-atene kono Gusti. Bagus ya Ki ya. Ya enggih ana nilai plus ya kono. Si nomor loro Pakuno. Besok yen wis sukses oleh hidayah sing Gusti Allah mangun tapa ning Gunung Sumbing dheweke cita-citane pengen mung-mung anak putu. Walah, pengen mung-mung anak putu. Ya kunu ki. Durung duwe rabi ku. Temenan be kampung. Cita jangka panjang. Nggih. Jelas ki. Pemikiran jangka panjang. Pemikiran jangka panjang. Mm-hmm. Pengen ngomong anak putu. Aja maning duwe anak, duwe rabi gak durung, tapi pemikirannya pengen ngomong anak putu. Dalam arti cita-citane Wiralodra, benjang yaiku pengen bangun wilayah kira-kira hasil karya lan tapak jasane dheweke. Karena dheweke mau warisi dunyane wong tua, padahal bupati ya, pitung turunan bi bakal entuk dipangan ya bangsa entoka dunyane Gusti Sepuh Gagak Singalodra. Nah, kita kembali ning dire sampean. Mau kita ngomong yang akehe para pengabdi Bagelen sing dikawal duduk kita melainkan kitinggil pengen weru tugase apa kono Gusti pengen weru yaiku tugase kitinggil kongkon baturi den Wiralodra sing lagi tetapa. Doa kalau Gusti Pangeran hiji wong edan sampe kaget lho.
Ana wong adzan. Ana suara adzan, berarti tugasnya kula wis jelasaken. Sedurunge mangkat liren dingin ya Ki ya. Ayo ngormati wong sing arepan salat dhuwur. Salat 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 salat. Thank you.
Mulai
ing semono aku ora bakal kesuwen. Pengen ngurui sapa iki. Blai. Aing kenewatan wani gunjang ganjing. Nyatane anak Banjar petung suarane wani melung. Rupane alok keponakane sing arane Dewa Akar Penjalin. Enak lagi dungkul sidang paripurna ana ing kedewatan. Tiba-tiba ninggalakan panggonan tanpa saijinnya akeh para dewa. Oli lagi duwe pemikiran apa sih lagi Siraki lagi nyimpen rahasia apa? Lawan mamang kebayaneng dewa ora izin, bahkan tak deleng mau ne masih jendol. Tak lirik maning masih jendol. Barang pintelu tak lirik bos. Enggak tak buntu di Melayu dinding atas pandaliwungan. Ini alas yang diuni akehe para dang yang berkayangan, para akehe jim setan. Durung dijamah ning manusia. Anune masuk kagugu dewek. Apa je, dewa? Hari mikiri dulur go. Ya. Kadang-kadang sok karpe dewek. Karpe dewek. Kadang-kadang bener. Iya ya, wadewa. Kadang-kadang yara rintis. Aduh. Bocah kapriwen pemikiran ane. Priwen kan. Hari jare kita manang darmannya. Iya. Ya pun ku ngomong mak, bukan cemang. Anak keperluan apa karo mamang. Oh karo mamang, ya. Hari kuen mah jeblas. Jeblas karo pengendang, ya masa beneran. Ya masa beneran. Beko. Tunggak jati ning pesarean. Nyandanga sing kaya ngapa gak ketenger mangsa wurunga.
sapa? Dari konon sapa jadi? Beli weruaku mamangnya aku dewek. Tadi masih ning kono mamange. Mamangku bayaning dewa. Mang hampura mangampura. Mamang, selengane tok kono mang. Adate ari wong duwe salama bareng anu mamang iki bakal wis dijak salaman lumer segala-galane. Ya ya mang wong tua mamudo gede ampurane priwen mang rika kuwaras. Aya kedawatan geger ya pamang maya waras. Syukur mang berarti masih pada warase. Itu konon dewa akar penjalin yeah. Silaki ponakan sing nakal. Sihir lagi gini anggur-anggur ninggalakan panggonan ning kedewatan geger siram mudun ning ambaki. Sihir lagi jawa nih armendi eh. Ladala tambu yamang. Nanti aku ra permisi maning mudun anak ing hampa. Mamangku bayaning dewa ora dipungkiri mang. Hari sabenere makin emang ponakan sampean ki lagi duwe ni demen. Aduh ponakan. Iya mang. Senajan dewa gak pasti lagi gini sirak itu ada deman mau wajar. Ya wis barang tempat. Ya orang apa-apa. Gini ya mang. Oh ya tak gini beli urung lah mencocok. Ya ya eling dening nyongan mau ne sering brak bro. Iya. Brak bruk apa? Tebruk segelas bentuk nang sirak. Kebuyu sirak. Mang pengen merubli sapa sing di idamaken ning aku akar penjalin. Ya, mamange pengen merusuk sapa sing dadi gunda mana hawan kelawan bengine ila kejabah nok ayu ambar wulan. Apa? Sirak ya dewa jagat nata, bokat kita mademen ku demen wong liya, bokat kita mademen ku manusia biasa, hari ambar wulan ku bidadari. Iya werumang, mulane aku nganti kepatiwasa, rungu jare beja ambar wulan kimang mudun ana ing hampa. Aku nek imang pengen ketemu. Haja. Lagi apa sira gini? Sira kena hubungan karo wong sejen. Sira kudu ngacak. Bakane buta karo bencari. Melek bosen dilawani sering umpar rampir kumang. Jadi sira gini beli aja. Aku nek maksa pengen nek karo ambar wulan. Dasare ponakan orang kena delingaken siragi ponakan. Peduli karo omongane sampean. Sira belum peduli. Maksa aku ne pengen tepung dadi sawiji mang. Kebayaning dewa gini. Aku ne wis paham. Wis paham sira. Iya. Sira gini dewa. Wujud yang buta tapi hati ne kayas. Obat mang di suara memang. Dasar ruwet. Wong pikirannya ruwet baik. Delengan. Keperucut omong kita gini monakan. Gadang ya wadewa ya. Gadang. Dangdan. Gadang. Gini-gini alas beli kerungu kudu Darman sedang ngomong gini. Suaranya kurang gede. Gini alas gini ya. Alas apa kono?
Karena dewa akar penjalin, ya. Kita nih kebrucut ngomong, ngadadian gue alos. Alos pating seladakin giwitan apa ini? Jari si jari. Beli beru. Giwitan penjalin. Ya, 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 ya. Ah, jadi bokatan bensuk ya. Wong dibaiklah sing pernah bermukim ning kene kinci diarani alas penjalin. Jadi jaman doh Ambar Wulan kapan yang dewa memanduki marang seliramu Ambar Wulan.